Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, binikmatil islam wal iman, la khawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Putra-putraku kabeh, alhamdulillah, bilih punapa dinten menika kita tesih pinaringan sehat wal afiat sehingga kita saged sesarengan sinau basa Jawa bawan model pembelajaran sistem daring. Mugi-mugi niatan kita mangke menika disarengi kalian ridhonipun Allah. Keranten menika monggo putraku kabeh kita awali sinau menika kelawan waosan Fatihah ingkang kita hadiaken dhateng para sesepuh kita, wabil khusus kita hadiahkan datang Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah ala hadina biqaul wa bi barakati sultani qala syahadul qadir radhiyallahu anhu wa bi barakati muassis Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Alhamdulillah, putra-putraku kabeh, siswa-siswi SDNO ingkang Pakun cintai, dinten menika Pakun badhe ngaturaken pasinaon bab masalah geguritan. Napa ta geguritan menika? Mengke sakderengipun Pakun badhe maringi contoh cara nglakukna cara maos ingkang mugi-mugi menika saged kasebut ingkang sae. Monggo sareng-sareng mindhaketaken putra-putraku kabeh menika Pakun badhe maos geguritan ingkang irah-irahipun ibu. Monggo disimak nggih sareng-sareng. Mengko lek saged dipirani. Ibu, anakmu kang dak wanti-wanti, kang dak khawatirake, kang kok ditipake ana pawiyatan luhur iku. Iki anakmu kang durung iso nyenengake ibu, kang durung bisa nyenengake keluarga kang isih dadi tanggunganmu ibu. Nanging ibu, anakmu iki bakal banggakake ibu, banggakake keluarga kabeh. Anakmu rah bakal sirahu kanggo nyekelin kang ana ing langit kang kadang ditutup mendung, kang kadang mripat wae wis ora bisa weruh. Nanging anakmu iki janji ibu. Nah, menika kalau wau cara maos nggih, ya mugi-mugi menika kasebut sae nggih. Lanten kepengin tambah sae nggih kedah napa? Kedah latihan ten griya piyambak kalian tiyang sepah. Nah, menika salah sawijine contoh geguritan. Nah, salajengipun Pak Gun badhe maringi pirsa pangerten
geguritan napa ingkang kasebut wonten basa Indonesia pengertian geguritan. Nah, napa to geguritan menika? Geguritan menika menawi wonten bahasa Indonesia kasebut puisi. Nah, geguritan menika yaiku salah sijining sastra Jawa kang asale saka rasa ing ati banjur diungkapake penyair nganggo basa kang duweni irama, rima, mitra lan tatanan lirik kang duweni arti tartamtu. Nah, bocah-bocah iku mau pangerten geguritan to nek ning basa Indonesia nika puisi. Lah sak menika napa titikane? Titikan niku napa? Titikan niku ciri geguritan. Nggih. Geguritan menika nggih gadah ciri. Ewek dene Pak Gun menika cirine salah setunggal nganggo kaca mata. Rambutnya wis ana sing putih menika ciri. Nah, ciri geguritan ing kene ingkang sepindah atau sepisan cacahing gatra ora tartamtu nanging apese ana petang gatra. Gatra menika napa? Larik atau baris kalimat. Menawi dibasakno nganggo bahasa Indonesia nggih menika jumlah gatra nggih tidak ditentukan tetapi terdapat 4 gatra. Nah, menika ingkang ciri kaping kalih saben-saben gatra saben-saben gatra guru wilangane lan guru lagune padha bae runtut mawa Purwakanthi guru swara. Menawi dibasakno nganggo basa Indonesia tiap-tiap gatra atau guru wilangan dan guru lagunya sama saja urut sesuai Purwakanthi guru swara. Ingkang nomor 3 cirine nggih menika lumrahe bebuka utawa kawitane atau kawawitan srana ukara dengan kalimat sun gegurit. Tegesipun artinya untuk mengawali membuat sebuah geguritan menika diawali kalian tembung sun gegurit. Sun gegurit menika dadi pratandha dadi cirine geguritan napa puisi. Menika cirine. Lah sak menika Pak Gun badhe ngaturaken jenise. Lah wis ngerti ciri-cirine salajengipun yaiku kudu ngerti jenise geguritan. Jenis-jenis geguritan menika ingkang sepisan atau yang nomor 1 geguritan niki sing awal atau pungkasan iku dijenengi geguritan gagrag kuno utawa lawas, yaiku nganggo basa Jawa kuno lan duweni aturan uga ciri-ciri kang kanggo nyusun geguritan lawas kuno. Napa paugeran napa aturane yaiku sing pertama duweni tembung sun gegurit diawali dengan kata sun gegurit kaya dene sing ning ciri mangke dene sun gegurit. Nomor 2 cacahing gatra utawa larik ing saben bait kudu runtut lan padha ya kudu padha paling sedikit patang gatra atau patang larik. Jumlah gatra di setiap baitnya harus urut dan sama, paling sedikit 4 gatra 4 larik atau baris
cacahe wanda saben gatra kudu padha. Jumlah wanda setiap gatra harus sama. Dan yang terakhir atau sing pungkasan ingkang gedhe menika guru lagune manut Purwakanthi guru swara a i u e o. Nanti bahasa Indonesia guru lagunya menurut Purwakanthi guru swara a i u e o. Nah, salajengipun nggih menika jenis geguritan ingkang nomor kalih. Napa to jenis geguritan ingkang nomor kalih? Ingkang nomor kalih yaitu kasebut geguritan gagrag anyar, yaitu duweni sifat bebas, nggih. Sifat bebas merdeka utawa ora kaiket dening guru gatra, guru lagu, guru wilangan lan guru swara. Jenis gurat iki nganggo basa Jawa modern utawa basa Jawa zaman saiki. Iki sing jenenge jenis gagrag anyar. Di puisi yang baru itu cirinya ya mempunyai ciri-cirinya atau sifatnya bebas merdeka atau tidak terkait dengan guru gatra, guru lagu, guru wilangan dan guru swara. Jenis geguritan iki menggunakan bahasa modern atau bahasa yang kekinian. Nika wau jenise puisi atau geguritan gagrag anyar. Lah nika Pak Gun maringi contoh sing wis ngerti, pangertene ngerti. Nggih, ciri-cirine ngerti, jenise ngerti. Lah saknika saterusé Pak Gun badhe menehi napa? Menehi contoh geguritan gagrag. Nah, sing kala wau kan Pak Gun aturi jika ingin membuat puisi atau geguritan gagrag lawas iku diawali saka tembung sun gegurit. Nah, ini sun gegurit. Nggih. Nah, niki wonten malih padha ingkang kaping kapindho yaiku ana sun gegurit. Yang padha ingkang kaping ketiga menika mboten ngangge sun gegurit. Nanging ning kene ning geguritan iki ana ciri lawase yaitu ana tembung sun gegurit. Ada kata sun gegurit, itulah yang menjadi tanda bahwa itu adalah geguritan gagrag lawas. Nah, niki sak teruse Pak Gun ngaturi geguritan gagrag anyar. Nah, geguritan gagrag anyar ning kene ana irah-irahane sing jeneng sulingku. Nang kene ora nganggo sun gegurit ora apa-apa, merga iki gagrag anyar, ora gagrag lawas. Ayo gagrag lawas kudu nganggo sun gegurit, tapi iki gagrag anyar ora nganggo ora apa-apa. Nggih, ngene iki mau sing kudu dimangerteni karo sampeyan kabeh bab masalah geguritan. Nggih, mengko Pak Gun sambung malih ing liya dina. Saiki Pak Gun tutup wae dhisik. Mung Pak Gun pesen mengko wis ning omah iso nirokno kanthi apik ya, kirimno ning Pak Gun ning WA-e nomor 081217503737. Nggih, cekap semanten aturipun Pak Gun, muga-muga napa sing diaturaken Pak Gun ana manfaate. Pak Gun akhiri